panjang umur. Lah ngono ki senine kecekel to. Ayo, Indro. Tuku jajan ning Surabaya, Piyai Kentingan sedaya dipun paringi panjang yuswa. Amin Allahumma. Amin. Lho ngono kuwi, seni ngono kuwi. Oh, amin ya lho buanter sitok kae. Ayo kowe po. Tuku sukun ra ono susuke. Apa kuwi? Bukasun njaluk duwe. Kurne. Susuke. Kowe iki ngawur iki kowe bukasun iki ra tek bahasa Jawane iki ora patek paham mergo piyai niki piyai Lampung ngono luar Jawa, Met. Lho, iki luar Jawa, Met. Mosok to? Oh, kok Nagapayang kok ngerti ya? Ya ngerti nek kene wis suwe kok. Mergo cinta dengan budaya, wayang kulit itu adalah milik bangsa Indonesia. Dadi Nagapayang mergo cinta budaya. kleru. Loh, cinta budaya nggih mboten Mas Kang? Nggih no. Ora cinta apa nanggap? Salah. Lho kok iso? Nanggap mergo enek dhuwit. Cinta kaya apa ra ndek dhuwit ya apa nanggap. Mula awake dhewe iki kudu belajar saka masyarakat Kentingan supaya poh kerep ndang nanggap lho ngono lho. Oh, dadi iki Dusun wis nanggap kok desa urung kan ya lho. rencana iki engko, Met. Piye? Rencana engko apa iki? Dalange tetep Pak Kang kok. Iya, tapi dagelane ketoke gak awake dhewe, Met. Oke, aku wis gak resign aku. Loh, kowe riset apa melok dalang sapa kowe? Sing laris iki Mas Kang Kotok lho. Leh. Masa to? Sing laris iki Mas Kang Kotok. Ya melok kene. Melok kene ngawur. Pira-pira. Disiarke. Sugeng dalu kunjuk para pelenggah kakung Semana Putri, sedaya warga Kentingan. Bapak nyiar nopo? Iki lho kowe tak kon nyanyi. Nyapa nek? Sapa? Ya ujarno kowe nek kowe nyiarne aku gak Si trimo. aranmu api. Piye? Engko mulih gawe brambang kene iki Urung panen lagi umur 40 dina. digawa dijabut wite ayo kenek to. Wis dinteni. Dadi ki apa kok wite iki kura? Aku nak panen. Kunjuk para pamirsa ringgit wacucal ing dalu punika sarengan kalian Aduh. Jumbuh. Allah, padha mulih kok. amargi Emang ngono kok tutur jare emeng lho Met. Aku gak omongnya emeng. ngene lho, ndelok musike anu instrumen sing rada semangat. Ngono terserah gitarane jreng ngono. Dadi menggugah semangat para penonton semua. Menggugah piye? Wes. Kene kademen nek perkara disewa. Mulane kuwi nek kademen kudu banyak gerak. Kembali kita hadirkan salah satu artis kondangnya Jawa Tengah Indonesia. Ada. Siapa dia tentunya? Hadir spesial untuk masyarakat Kentingan Show. Kita panggilkan sama-sama. Ada. Siapa dia kalau bukan? Ketuk. Piye? Uget. Aku jenenge kuwi yo. Ngene iki lho, semangat to. Yo. Ayo. Oke. Gak tau krungu. Iya, weh. Wah. Semangat. Merdeka. Oke, selamat malam Sugeng Dalu Mbak Eka. Selamat malam Sugeng Dalu, Kim. Mas Bagong. Mas Lendro, gimana kabarnya cantik? Pangestunipun baik-baik saja, penjenengan gimana? Sehat, kalau mau saking Pak Kang kok. mobil. Aku nek rotok rene. Heeh. Jadi sing ada kena, wah Pak Kang kok dagelane TK. Met, tak ceritani yo. Aku makan, Bendeng maksudnya. kula wau rak sareng kali Mbak Eka. Ya. Saking mriko mobilnya rak gak iso rene to, Met. Ya. Iki ditutne karo Hansip, Met. Oh, lah aku Eka terus nyame Bakul. nyame. Wong iki ya setugel padha karo aku. Tak kira ya kowe mau. Ketua tak kira kok ketua Hansip kok semono. Lah masa tengguri tak iki lho Ndro ditak. Ah. Lek omahmu ndi lek tak cilik-cilik wah. Dagelan bakal pentral. Delok kayak kok ndelik ngono. Tap Beda karo aku. Lah namamu piye? Karang Taruna kene. Oh, Mas Yuda. Sing Iya. wetenge kaya toren, Mang. Nah, bro. Aku dilewatke dapur kene. Heeh, nggone Bu Kasun. Iya, terus ana Karang Taruna sing ning kene ning jero dapur. Iya. Langsung ngetokke HP. Oh, Seret. foto. Arep foto iki. Kok iya bener. Oh, foto. Tapi Heeh.
dijejer karo tremos. Padha ya, Mbak. Oke dijejere karo tumbler. Rasamu piye? Aku ya seneng ae. Lho kok seneng piye kudune kowe mbelo karo aku. Aku mbelo karo kowe, Met. Anu, kae ka. Mbelo aku ki komet. Mbelo karo kowe aku. Kok wajahku koyo komet. Sebab aku dhewe ya setugel iki. Iya. Jadi aku bilang, nek kowe mang ana Karang Taruna, piye Met? Reaksimu? Aku ya dijemput polisi. Karang Taruna. Karang Taruna ora? Karang Taruna. Dijemput kok ora? Alon-alon. Wong kesusu ya entuk. Medeni wong. Kan aku Karang Taruna ki Hansip, kowe dijemput Kejemput sapa? Yo alon-alon. BNN. Kowe ya dipapak, nek wis to kok iso malah resiko tok. Lah nyapa resiko? Nek di kuwi mau ayo. Dijabut, kowe dijabut sapa ayo? Jabut yo jane aku ya padha to wong kene iki nek banti ladang. Yo, Kabeh di Dijemput. sama katakan. disamakan. Samaratakan. Yo disamaratakan kabeh. Mula ngaturke napa paling gak terima kasih lah. Yo. Wong kene iki ana sing kenal sampean ora? Dijemput teko. Ya tekoki to. Nah Aku nek teko dhewe kok gak darah piye. Weh, sajake kemudak-mudak. Dicek sik ya, dicek. Lah yo. Dadak takon lho, kowe kok kuno kene. Kita kenal. Kita buki. Piye? Iki dikira keluargane Bu Kasun. Lho mau lho arep melu nyumbang ngono. Bu, Bapak, mpun kenal kali sindene ke, Bu. Lho. Apa nanti ngomong? Lho. Coba pisan kas. Sik. Ning alemet iki ketoke. Bapak Ibu sedayanipun sampun tepang kalih kula dereng kula Eka ndang tak uget-uget. Sampun tepang apa dereng? Kok dereng to, Met? Jajal kowe, Met, nek kowe, Met. Nyuwun sewu, sampun tepang kalih kula Bapak Ibu. Iki sinten namine, Bu? Berarti cekak cukupe cek kondak komen timbang Eka. Ayo jauh. Mare yo pawakane kaya brambang yo ngono kuwi. Jam terbang itu memang tidak bisa dibohongi ya. Kok jam terbang dibohongi, Met? Kok iso dibohongi? Mbak Eka memberi apa kagem piyantun kendingan gini? Sisan karo perkenalan. Karo perkenalan. Yo. Biar komplit nggih, Mas. Iya, no. Tadi kan karo kenalan ibu-ibu bisa. banyak yang Tur iki sing request ki yo para Karang Taruna. Karang-karana. Enek sinden pirang-pirang pokoke njaluke Eka uget-uget. Ya sing kenal paling Yuda tok. nek Mas niki Mas Komet sing request sinten niki? Enten request. Bu kami tuwa. Si tok niku. Heeh. Dan liyane Karang Taruna Enggak. piye Met nasib Met? Layak karo aku kok metu ae. Kok enek senyume belas. Kan dikenal. Lah ki mau yo ora di Apa iki? Apa Apa iki nang dusun sing mandi lho, jenengmu apa diganti sisan? ganti Apa, sapa? ganti apa? Apa pokoke apa jeneng sinden kok uget-uget lho. Lho jare Pak Kangkom mau lak yo sing ngendikan to nek Apa? diwehi tambahan jeneng kewan kuwi saya viral, saya kondang. Aning yo Eka uget-uget. Lah mbok jenenge Sing sapa? rada gedhe. Apa? Cere mendi. Cere mende bentuke kaya apa? Ah, nek kecoak batu iki lho. Aku ora mudi lho Met. Kenalan. Oke. Kaya ngene iki. Nama? Nggih menika kula Eka uget-uget bio. Nama asli? Eka Prihatiningsih. Ya, asal dari kota? Seragen Jawa Tengah. Seragen Jawa Tengah. Kecamatan? Sukodono. Dari desa? Baleharjo. Dusunnya? Dusune ngendi? Iku kudu disebutke. Iya no. Kabupatenipun Seragen. Sragen. Kecamatan? Kecamatanipun Sukodono. Desa? Baleharjo. Dusun? Jumbleng. Oh, aku ya kok kok. Tadi sinden sing iki ki asine metune kok jumbleng. Layakan cilik ya Met ya. Sinden kakis, Pak. Lho aja menyek Oh, kowe, Met. emosi. Kowe sebabe apa Mbak Eka kok Ora emosi. ora iku sebabe apa Mbak Eka kok wangi piyayine kok sukses karirnya sebabe apa? Jenenge nganggo R. Sinten kala wau? Eka uget-uget, Eka Prihatiningsih. Aku Selendro. Nganggo Ijo R. laras Indonesia. Nganggo R. Kowe ora nganggo R mergo kowe ora tek kondang. Sapa? Kowe kan jenengmu ora enek R. Kompret nape kowe ayo. Ngawur. Kuwi enek R ya. Ora enek. Enek. Sapa jenengmu? Komet Supri. Iya. Aslinya Oh alah pri-pri. Oh. Aku ini sekolah celokane Pak Supri. Walah Pak Pri ta. Sorry ya Bro ya lali aku Bro. Ayo Tin, ngaturke napa Tin? Soten lho. Kira prihatin. Ya coba Ayo coba Lali Pri. jenenge. Iya Tin. Apa
Apa ki? Jenenge sapa iki asli sapa iki? Jendwe sapa? Iki jenenge Warto. Oh alah Toto. Celukane Kabar. kabar. Kene jompire to. Mosok dagelane sapa Warto karo Supri ngono iki. Tapi sumpah. Tamungi. Warto iki pakku Masa Pak Am? Oh iya Nduk, anakku. Ya lek Pri. Ya toh. Malah Apa yo pas anak karo bapak sak. kene lho lak urut. Kowe kok nang kene ae kene lho. Nyapa to saja kok kowe wegah cedak karo aku. Gal. Bang apa? Aku golek turunan urip pisan ki ya sing gedhe dhuwur. Elek nak rada dhuwur anake sapa kae lahir iso poli dedeke dhuwur nyalon Ya. polisi oke. Mbok, Lah aku iya. dadi karo kono Kak, anak-anak Kak cilik-cilik. Upama men. Tapi kan ringkes Upama Eka kuwi terus dadi bojone Warto iki piye ngono kira-kira? Sesuk kapan Warto apa? Ben terkenal. Aku lagi ngerti kira jenenge Warto. Warto. KTP-ne budal ning Kalimantan. Wah, walah Warto. Upama dadi kare kene. Heeh, umum bejo jodohan. Bahaya, Pak. Lah apa bahaya? Lah iki nak duwe anak. Hah? Iso entekno garangan. Mesti cilik-cilik. Dolane kuwi anak apa anakan pitik kok. Anak saking cilike dolan guru omah ora entek dientekno garangan, Tapi kan ora mungkin dosa awake dhewe. Betul to, kowe ngrayu ra kaya tas cilik dolanan, Kucine G, G. Sayangku yang ganteng sendiri. Allah sing wedok Oh, piye to? Kowe iki ngenteni kono wedok iki rada pasif, jual-jual mahal. Ya ora sih. apa to? Kene Wong agresif kok. beda-beda. Beda, kono kan beda-beda. sayang karo aku tenanan kok ya Dik ya. Ya tak oyak to ya. Ngerayu karo lagu iso apa lagi? Hah. Ah, kuncine apa kuncine? G Mas. G. Sayangku. Berikan aku 1000 orang tua. Niscaya akan kucabut Semeru dari akarnya. Opo kok do ngendikane Bung Karno? Padha ora apa-apa. Beri aku 10 pemuda akan kuguncangkan dunia. Berikan aku satu wanita tak perkosa. Tuh. Lah kowe iso teko kono kon ngrayu. Kok malah teko 10 pemuda. Sepira Mas? G. Karo lagu ngono. Sepira. Kesayangan Mas. Kowe penyanyi apa? Kesayangan. Kesayangan. Bojo kowe penyanyi yo. Aku ra ngemis. Mile. Bupare anak anak Betawi. Aku ra ngemis ning atiku miris. Apik. Curiga rasane wis ana gantine. Kamangka aku isih sayang. Kok mubeng ya, Cah? Parta. Ayo ambek adike entang mulih kon mulih mae ate. Antuk. Kowe Mary, kowe Mary. Aku kok Lah sini dolanan. Kowe Mary. Wis santri olah Lek Supri Mary tak golekno. Kene yem. Iki tak golekno kowe. Nyapa aku wis gedhe golek. Ora apa-apa tak golekno kene. Ayo, kene. Tak golekne lek. Lek kowe. Alah. mangsaku anggerane wong roman kok ora enak. Nermane putraku. Duk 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 duk. Duk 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 duk. Lagi iki aku ora sing dicangap iki lho. Gak lek kau. Gak lek ya wis karepmu. Weh, sok-sok. Tangane berdiyo Lah kono iki bokongi. bendanane ngene anggeran lho kok tangane anggeran digo ngono. Tapi piye? Rasane piye? Heh? Rasane piye? Kaya MBG ta, Mas? Kaya ben. Ayo kowe. Lah salah aku nek mbok celuk lek warta. Dicontoni sing apik nganggo lagu. Amin. Ngerayu wong itu. Amin. Sing piye kuwi? Mana kakimu sayang? Wajahmu. Oh, tangan. Waduh, Kaki jeluk dijujuk kok. Bagaimana tanganku sayang? rupanya tangan ini yang menyentuhku dari malam. Dan rupanya
tangan ini pula Iya, iya. yang menamparmu tadi malam. Oh. Ya pas lintur. Ora akrab ku ora gathuk kok. Kaprok-kaprok. Gak kowe Andro. Gak enak. Bose rawe. Bose muni piye? Bose muni piye? Bose ngomong piye, Mbak? Racak ya dhuwure. Wong arep ngomong Ya digoleki sih. stunting racak. Sing bentukane ngene iki. Awake dhewe kan urung tuk MBG. Ayo Rayu, ani jaluk ani saka panitia. Rom. Kalah iki lho gandengane dhewe-dhewe kok. Ayo Mas Pedung sak racak kok. Apa Mas? Ani. Kok ademen to sayang? Ani Ani sungguh aku tahu kau rindu padaku Ani Ani aku juga tahu kau rindu padaku tetapi untuk sementara biarlah berpisah ku pergi karena terpaksa demi cita-cita kaya ngene iki lho wong atine ayem Roma. Adegan Ani, aku pakmu iki kaki mbokmu. Kalau Adegan Roma Irama. Iki kan mboke. Baik. Amah. Iya, Papa. Amah Ama. marpu Asoe ora. Mary. mama kok amah Ama. Apa? Mama, Iya, Papa. tolongin jaga Ani ya. Jangan sampai Ani dengan orang dekat dengan laki-laki. Lah Papa mau kemana? Ayah mau kerja dulu. Loh itu anak perempuan kalau tidak nanti kamu yang membimbing nanti bakal keliru jalan loh Pak. Karena Papa kan mau kerja, mau njabut berambang dulu. Kamu Papa kayak Padahal mama kan jabut sibuk toh. berambang kok papa mama Kita kan keluarga ini yang kaya raya. Papa kerja, mama juga wanita karir loh ya, Pak. coba ingatin sama anakmu itu Ani, gak boleh pacaran dekat-dekat dengan orang siapapun selain ayah. Oke, lah tapi nanti nek makas mama sibuk ndaut gimana? Papa lo nggak di rumah. Ya nanti ayah WA aja ya. Oke, sana. Oke. Hati-hati ya Papa. Iya, Mah. Nah, Mah. Oh lah tawar toh. Bos. tawar. ini ada nih, Ani. Ya, Ani kan dan Ani. Bukan mah. Kalau ani-ani itu yang malam-malam Maksudnya itu. mama itu sayang sama Ani gitu loh. Ani. rambutmu brondoli wong botak kok bojong kasih. Mama, Iya. aku Gimana, boleh Ani? nggak pergi sama Roma? Kan papa sudah bertitip pesan. Kalau kamu di rumah sama mama, kamu tidak boleh pergi. Apalagi dengan teman laki-laki. Lah gimana, Ma? Papa sama mama harus mengetahui siapakah laki-laki yang nanti akan membawa kamu pergi, Ani. Nggak bisa, Ma. Ani sayang banget sama Roma. Sayang ya sayang, tapi papa sama mama itu harus tahu siapa dia. Bagaimana latar belakang dia, Ani. Nggak mau, pokoknya Mama gimana caranya ngetek Papa biar Assalamualaikum Papa nggak diketek loh. Assalamualaikum biar Ani bisa. aku Nanti adalah bentar lagi Roma datang. aku adalah Zulfikar Ani, sepertinya rumah kita sudah didatangi begitu melata. Kok seperti temon ya? mau untung ora tau ndelok film Coba, siapa Zulfikar, laki-laki yang berani Sebentar. mengajakmu pergi? Aku buka pintunya ya. Siapa? Coba bawa, kenalkan sama mama. Bawa ke sini, nak. aku adalah Roma Oh, Roma. Ani Roma. Kamu sudah datang. mana ibumu Assalamualaikum Ini mamaku, ini Bu nyokap. ibu Ani, ini pacar kamu? Iya. Astagfirullahaladzim, Ani. Kenapa? Emangnya kenapa Kok Ada seperti masalah? bekicot tengkurap?
Ini yang kamu sebut seperti pacar kamu, teman laki-laki kamu, Ani. Iya, Du. Iya, Pak. Dia yang Bagaimana nasib keluarga kita nanti, Ani? Kalau Papa udah sampai papa tahu pasti kamu bakal dicabik-cabik. enggak, Papa Ibu. tolong ketek Mama, Pak. Kita berdua sudah saling mencintai. Meleng, apa bilang? Sudah kamu kandakkan Ani. Loh, papa, kamu kok menjadi dinosaurus? Kamu pulang. Papa Ayah sudah kerja. Ani, udah pulang metek Brambang, Papa. sudah, saya sudah jabut Brambang. Ini kok gak petuk Pak Pur ya. Ani, ngapain kamu berantem sama Mae? Ama. Ini anak kamu sudah berani memasukkan laki-laki dan rencana mau bermain sama dia. Belum Kamu harus dimasukkan. bertindak dengan tegas. Belum apa? Belum dimasukkan. Wah! Kamu sudah berani memasukkan ke dalam rumah. Masuk ke rumah. Ya, Pak, tenang, tolong, Pak. Ditegasi dulu. Aku sayang banget sama Roma. Sama siapa? Roma. Kamu ke belakang. Roma. Kamu ke belakang. Biar aku yang menghadapi. Apakah Kapo? aku bersalah Bersalah. bila ku cinta Ani? Ora tidak. Walau tiada Ora jangan. Wah, takoni sik lagi omong bakut-bakut Ngapain? Gapura ya. Oh. Kamu dekat-dekat dengan Ani. Karena untuk garing bro, keterangin. Karena aku sudah mencintainya dan anak bapak juga mencintaiku. Setujulah, Pak. Tidak boleh ya Maya. Tidak bisa, Ani. Kalau Kita tidak harus boleh? meneliti dulu siapa dia. Kenapa harus diteliti? Harus kenal lebih Ini dalam. tuh manusia, Mah. Ini sebagian dari cagar budaya, Ani. Kamu harus tahu itu. Cakar budaya. Wah, kira wong Gak boleh Ani cinta dengan kamu. Kalau tidak boleh, akan aku bawa lari. Mau lari kemana? Berkelana. Lagunya piye? Aku berkelana. Kamu harusnya menjaga nama baik bapakmu, Ani. Bapakmu ini adalah Tidak seorang... mungkin. Bapakmu adalah Warto. Tidak, kamu tidak tahu. Tapi namanya jelek, Mah. Enggak ada nama baik-baik. Loh, Warto itu adalah kabar, Ani. Dan mengabarkan bagus, yaitu lahirlah soal kamu. Bapakmu ini adalah seorang penari semut, Ani. Sekeding. Kita adalah keluarga penari semut, Ani. Kamu harus menjaga nama baik. Segedu. Ani bisa sama Rama. Aku tidak bisa. Maka kamu bisa mewarisi tarian semut keluarga kami. Kalau bisa, boleh kamu nikah dengan Ani. Aku malu. Gak main malu. Ayo. Enggak apa-apa, Roma, agar kita disetujui. Baiklah. Ayo, Bagaimana Lepri. caranya, Ani? Sekadung gading tadung ding dong badung. Tampaknya sudah bisa. Anak kita sudah mewarisi. Orang diisi. Oh, itu baik orang dibilang. Ini nanti patuni anaknya kudu ngaplok ya. Sekadung gading padung ding dong padung ding. Sekadung gading padung ding. Kok malah kayak Thailand toh? Wah nyanyi sebener loh. Ani itu dia enak iki. Iya, tenang. Apa kene? Yo. Malah loro iki nek iki mangkal Bagaimana, botol. Pak? Setuju ya? Setuju wis gak apa-apa. Penting-penting sik lah. Yo, Mereka wonten Mamundut Cak Komen. nggih. Karo Cak Warto. Tas Lendro. Nggih. Anu, Mas. Wonten Gubuk Asmara kalawan Podang Kuning. Nah, Nah, diaturke Mbak Eka karo Mbak Cumbe. Mbak Cumbe. Nggih. Ayo, dibawani sih. Nah. Gubuk Asmara dulu. Nggih. Nanung. Nyingkar nyingku. Wiwitane nyingkar nyingku. Aku minta ditemanin Roma ya, Ma. ketularan suara aku saja Eka. Ngapa? Bisa dadi halus, mbok api-api. No.
Aja ngajari lah ya awakmu to, Lek. Ah iya. Lek, aku sukses. Iya. Itu lengamu tuh bau itu loh. Sing mana tuh? Iya, rambutmu tuh. Ini enggak lengong. Tancur. Bukan, salah. Jin. Kuwi rambut palsu kok. Asli. Asline ndi? Jajal nang nggo batek muni hadu ya asli. Tangga sepele tak tapuk sisan. Tak jumpe. Lingesan yen mutan Nanon. lelampahan. Abahmu kok badek toh? Iya, berang-berang dina ini memang begitu. Ki anget lho, Pak. Alah matune keriyen rek. Ya ta? Tak kene kuping ini keri ta? Mawa wisoy. Kupingnya asli apa ora, Met? Tak besi asli. Dicokot tak mau. Kan Eka, Iya, ya. no. Nanong. Tresno tulus nadyan ningku bekas moro. Ya, digarap kendangan kecul. Nah, ayo buka celok. Mbak Eka, prihatin sih. Yuk. Yen iwat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren ning cagak ambak tulisan warna abang dan isih
jeblaske podang kuning. Ya, ya. Yuk. Catatan sajroning ati datang luntur saya wadani aku kowe dadi Kas. Ora krasa iso Bukete pales. Ini Mbak Eka kelawan Mas Kumet karo Mas Slidru. Nggih, Mas. Menika Karang Taruna menika duweni penjaluk lagon sing ngaturke Mbak Eka uget-uget. Oh. Lagunipun Gerajakan Banyuwangi. Oh. Dan ada perwakilan dari Karang Taruna mau joget bersama Mbak Eka uget-uget. Oh. Oke. Ayo Mas. Di Mas Yuda, sapa perwakilannya sapa? Ayo. Mas Yuda monggo, perwakilan siapa? Sinten ingkang kepareng mewakili Karang Taruna? Nggih. Ngayal apa? Ngayal geng. Geng. Monggo Mas Yuda. Mas Yuda. Mboten ngagem bagya. Ngagem swalo. Oh, subhanallah nggih. Nggih mondol. Mereka saking Blantik Kambing Pak Rin, Pokak Rejoso ya nyuwun lagon. Para ulayar nggih, nggih kula aturaken menika khusus Karang Taruna dulu. Nggih. Pemuda nih nggih. Terima kasih Bli Yuda. Terima kasih. Ngene Mas Yuda tindak gudi lho. Nggih. Apa, Met? Jadi Mas Yuda gede. Ini sanes Mas Yuda, perwakilan dari Karang Taruna. Yo Yuda kono ini Yuda. Oh Yuda, sini Yuda. Ayo. Ya, ketua Karang Taruna. Ditonton mung sak dunia lho, Yuda. Iki TikToknya Mas Kangkoe yang monitor 5.000 ya Mas ya. Orang joget ora apa-apa nang kene nggo anu. Mas Yuda sini mohon izin. Ayo. Nggo ten-ten. Tak kira iki Mas Yuda. Sanes. Mboten. Oh, mboten kersa. Oh, bareng kersa. Nggih siap. Dipun wakili panjenengan. Nggih. Ngangge bawa mboten Pak De? Ngangge bawa mboten? Langsung nggih. Oh, langsung. Oh, oke, siap. Ayo Met, delok. Karang tua. Jogete Pak Karangpon, kok Karangpon. Karang Taruna. Akan ada ben joget. Iso Karang Tuwa. Lah ya tuwa. Romo Karang Taruna ya. Ya nadane sepuh ning semangate jek kaya Nom, muda Taruna. Asmanipun Pak sinten, Pak? Asma wis mari ya kari watuk didik. Pak sinten? Par. Lupar. Supar. Supar. Oh nggih. Aku ngomong rambut ngene Pak Supar. Supar. ya digarap ya Mas Parel tendange. Ya.
Banyumangenan. Ya. Rajakan Banyuwangi. Gerajakan Banyuwangi. Yuk. Kaya apa? Dados. Gerajakan Banyuwangi raina bengi sing tau sapi lanang wadon langake usahe ngati longgah ning kasihan sembur samburan garedowan namun nemong wadon uber-uberan gandeng tangan lagi pinggiran pinggir pasisir gerajakan bisik-bisik semayaman matri janji urip bareng sir-siran hambi kendangan ngasih Banyuwangian Gerajakan Banyuwangi yo Gerajakan Banyuwangi raina bengi sing tau sepi lanang wadon anekani susah ngati wong goreng pasir-pasiran sembur samburan garedowan ngredoni ombak ayunan wadon ubiar-ubieran Amin. gandeng tangan rai pinggiran pinggir pasisir gerajakan bisik-bisik semayaman matri janji urip bareng sir-siran ambi kendangan asli Banyuwangian sir-siran ambi kendangan asli Banyuwangian
Matur nuwun. Terima kasih Pak Supar. Pak Supar. Perwakilan dari Karang Taruna, Pak Nggih. Supar. Nggih. Sampun Pak Supar. Semangatnya mboten kantenan nggih, Mas. Nggih. Semangat kok ya. Menika nyuwun enten sing nyuwun lelagon gamelan plus musik Mbak Eka. Nggih, Meng Biung. dibantu karo Mbak Okva lagune Dewa Tresno. Dewa. Ayo duet karo Komet. Oke. Ayo tak pilihne anu Mbak Okva Lika dari Sidoarjo. Oh, oke. Masuk ra? Masuk, Pak. Masuk iki. Masuk. Masuk. Kowe ndek bojo Mbak Okva. Eh? Karo Mbak Okva. Iya no, paling kayak yang ini gitu. Lha iki panjenengane dhuwur. Panjenengan sakmono iki pama bebojoan arek nyium terus piye? Memperbaiki keturunan saiki ondo online yo oke lho. Gondo. Awake dhewe kan penak ya Mas yo, ora usah ondo-ondonan. Aku semene lah gak apa-apa kok. Kok nek pengen dhuwur tak pasrahne tanggaku. Lah iki piye? Aku ya dirambati tekek ya Mbak Ova ya Mas yo. Ora komet koyo tekek kok. Nah, kira-kira anu yang jaluk tulung tonggo kan iso ya Dik ya. Masa yo Pak Kembaya. Lagune Dewa Tresna. Dewa. Iki karyane Mas Rudi Gareng saka Blitar. Iya. Apa tuh Mas Komet? Insyaallah. Sampean karo Mbak Reno Congpe, karo Eka, karo Okva, milih ndi wong tak jodhokne? Ova. Okva. Lah sik tak tekoki Mbak Ova. Upama ning donya iki eneke ming wong loro tok, aku karo Komet sampean milih piye? Milih piye Mas? Milih sing ndi sampean? Gak milih. Nah, betul. Luwih becik ora milih aku Mas. Apa do bosoke kok pilih? Ora apa-apa wis Jujur, kok. eh. Empet to. Kok sedih to lek garing wis to. Ada pikiran tenanan. Piye? Duwe bojo dagelan ki nek hari ini padha karo duwe elep 12 tak omongi. Kok iso Mas? Tapi Tak kapane ya ra. Yo. Solawatan oke, wayangan oke, campur sari oke, 17-an full gak mulih. Nek poso. Poso yo BRI to, Bos. Wong ora mulih ngono kok bangga. Lah kok lek kumpul karo bojomu piye? Wong ora mulih, wong ora ndek omah kok mulih piye? Lah kayak Gak ndek omah kok. Wes, musik. Ya. Galak Komet. Yo, gamelane sing rada seru karo golek keringet para kanca. Di Celaras Indonesia. Ben ora adem ya, Pak ya. Mas Komet, Mas Tulus Cikarang yang setiap malam selalu memonitor Dwi Jolaras Indonesia. Dados dalu menika sing mirsani anggone para warga wonten ing Kentingan mriki menyongsong HUTRI niku wong sak dunia. Jadi lumantar live streaming YouTube dan TikTok dalam TikTok. kangko. Leres. Nek kelompokne udakara enek 4.000 penonton. Wah, iya kok. Lagi sak stadion. Berarti wong sak Kentingan kene nggone urunan 280 ki iso nyenengke wong udakara wong 5.000-an. Amin. Termasuk Donorasa. Donorasa. Sedekah. Ya, urung termasuk berbagi rezeki, Mbak Bakul-bakul lek entuk rezeki to, Mas. UMKM termasuk bergerak ya Mas. Yo, Mbak Eka ge disusul karo Bu Dwi karo Nduk Nggih. Wanda. Nah, iki. Yo ketok ndeke ka. Napa? Ketok ndekmu lek musuh. Bu Dwi karo Wanda. Ayo support musik, Mas. Ayo, Mas. Ya. Coba berpacu dalam musiknya Indonesia. Wandi, terima kasih. Nah, iki ana pamundhut Nduk Eka kelawan Nduk Wanda kelawan Bu Dwi. Nggih. Saking Pak Marin Blantek Kambing nyuwun lagon Perahu Layar. Ning aku njaluk digarap musik gamelane ngetutke. Nah, ya. Blues. Perahu Layar. Ya toh, Cak Komet? Perahu layar digarap musik. Musik. Blues. Blues.
Dapat jazz. Iki lho barang sing ngadeg Wanda karo Bu Dwi kaget oleh kaya cah paut. Tanganmu ngene dadi. Sinten sing ngendikan kalau Aku aku Ayo, wani. saiki wis teka nol kecil. Jadi saiki isi. mudak sithik. Ayo. Mbok madan. Ya, balungane Ono gitu. kuwi jenenge adanya apa kae Bhinneka Tunggal Ika. Apa? Beda-beda tetep. Kuwi pembelaan wong awak. Pembelaan piye rupamu ya semono. Aku lahir dari keluarga susah mula ya sakmene. Lah nek karuan ngene iki gizi tercukupi mula ya. Lho. Lah kowe ya padha semono kowe berarti ya Aku terkait nyantai kok. nyantai apa? Aku ora kesusu. Ora kesusu. Iki santai. Kok sampai Tembangnya lho. apa? Ya, perahu layar. Ayo, mau musiknya. Yuk, awas Mas Suruh. Ya.